sing nguncalke dudu Darma Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Iya, iya. Karo wong tuwa rene ya? Iya, iya. Wedi aku. Mripate koyo arep gogrok. Kang? Nggih. Goleki Pak Didi traksi. Ono apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku kebutuh Garukaca iki ora takon nguntir sirahku. Nek aku bubu-bubu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestoke dawuh Pak Di, arep kok culuk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Krungu e, Kang. Waduh. Anta Cina. Iya, Pak Di Durma Gati. Endi cencake? Resni Wila. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Waning ajal Begawan Duna jeleh nyawang gelaling jagat Ecemeng Lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno, matek dening aku. Yo, tibano. Oh, model tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya. Tibano. Wah! Hut! Hut! Wah! Hut! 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 Buri kang. Ah!
wong leng ramyang ninggang sasongko kumanyar mangrenggo ruming kuripanggen tanpa siring mas mas ngurubing langit bilai ngawe kena mastu purnama sidem awe kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawijisaning bisana sono sinawung lang mlebu mastis tantun lambaing budha jinantur tutur katilo tula tulat merap ding paradya winursita upama pramiskara karono jitu yang jaman purwa benar ditameng lalu tomeng ketika pasar ini gemito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik rututing boso dengeng kuno ngemusu roso yang ini raso yokaraos mulat sariro hang roso mani Ruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh mus rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pagliran iku sadaya mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrating kawasa sarira triyangi dri bawana purwa teking duksina gilir gumanti teman dadi petang aning dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kusir rambun kaya Jawa Pating kerembia dadyo padang ing kutu-kutu walang atoko buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang iwang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun semua belak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah nari sang iwang basonto tanam tuwa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanggan danu kasir yang babancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tanwa tawis dangusul ing kawula dasih Denurar sang upaya bugo, garap tegal sawai Anglur selur tanah peduti, sinambi sesendonan, sesindenan Mikul garulukune, anggiring rojo kayane Samanehono pirembagan, somorowangi Sang iwangarga saya dangu saya inggil Katos senari jagad muskaton melok dengan ingin kebelah papat lor gitu dari tangkulon Senari jagad kang sam rebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung para nyeritatan ono yang madani kekunging projo ing amarto ya ing indro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro
marmung burgal satus tanam bukali sebutan jangkep tetigo krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa saban doyo benawi kinam yumbak samudro berang langut kang tanpa pagun pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ngwisi samana kineping jurang corong kinepung gua serung kinario susuing peksilawit yang sarang burung wonten ugi pasisir antir sasono jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuhan rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe roning lopo menatondo bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur kangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengkan hangerang sang langit linggak linggok lampahing toyang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinara para kalawine tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalaning narakisma wekel panglaing petanen bebas santan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanen tuwa kang ora kapitan ya Bathari Sri Hagelaring Pasabenan Yayah Rukmisari kang pinangku pertiwi pategalaning renggo palawijeng kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya pituin sang sanger buku lamun jangak laring mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandhang mungkin anjing palang lebet tebi saking tindak Durdana Cuti samya sayek seko kapiak kare luring nusa bangsa tiwinegari ngamarta wana gunging-banging gunung hanggung rineksa merih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wijir mapan jati ning jejiban ingkang pinisi temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging dirasake negari ngastu lan tumarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé tur taduh kuncarané turta kasusreng kanca praja lah sinten to wau ing astu wisarané ngadil projeng amarta menang kira capno dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Nata Prabu Yudhistira nalindra pakuning jagat ing nganggung jejegaken kautaman resa segolong kamadaning dampar kayap sangganing Prabyada manggung petanggung Joko Paloro ora mantra-mantra sipating ubathara yayah sang iwang Bathara Darma ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari kawis tengah wepak andher sagung para kawula para nayaka miwah para punggawa mbekambir mlebar yayah samudra datan ku tepi miwah datan kantun sangganing para kadang Pandhawa jangkep lenggah madaning Datuloyo ing sampun kemareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Bimasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gondo Astratmojo ya Sang Dandun Wacana Satra Gagah Pitaksa Kudhek Wok Simbar Jojo Turta Kasinungan Kasekten Linangkung Mila Dadan Mokal Lamun Dados Peteng Tanggulan Ing Projeng Amarta Jumenenging Sang Werkudara Jinajaran Ingkang Rayi Panengah Pandhawa Satra Ing Madukara Kekasih Raden Harjuna Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsuh ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana.
ya Sang Suparto, ya kumbang ali-ali. Sadra bagus tanpa cacat kaya tejo pengawak tirta pamulut jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sutyaning nat langing jagat lan curing bawana. Datan kantun pasé baning waragil Pandhawa, satring sawu jajar tuwin bumira tawu. Raden Akula Sadewa, Raden Pinten Tangsen. Ing Jawi Ander blabar sangganing Puranayaka punggawa mantri bupati penewu lurah jajar lan sak piturutipun begambir blabar Yayah Tumpang Dengkul pasé baning para wadyabala. Parandene katingal didhem jinem permanemadaning pasawakan negari Ngamarta. Nadyan gegodhongan kang ngobah samirana dalan wampah. Dadak sakelengake kawis tingal rawipun Tagung ing Dorowati. Sanata Prabu Sri Bathara Kresna semawon ingkang rai Raden Harya Setyaki. Riwosnya minggah madaning Datulaya. Sigra gapyuk rerangkulan kangkang rayi. Ya satata lenggah madaning Datulaya angarantu sabdaning sanata ing Ngamarta. Prabu Darma Kusuma dadhek mangguru jeneng pangandika sanata ing Ngamarta ing dereng kababaring lisan. Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang Projeng Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Dorowati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati. Rai para Ngamarta ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Dwarawati dupi kula tami timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Asung pasganipun Marduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung. Namung paringa ing Ngaraka ing Dwarawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Marduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Punta, Yayi Prabu Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kaicalna jiga lawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Koko Prabu ing Dorowati, kawula nopun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun Rakanta ing Dorowati dinten sakmangke menika wonten Projeng Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werku Daraya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno mulenggah ning Datulaya Projeng Ngamarta. Kresna kakangku. Werku Daraka ya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Projeng Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi Panenggak Jodipati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun Madukara. Pun Arjuna ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Koko Prabu ing Dorowati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Si diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sakmangke paduka kepareng rawuh wonten ing Projeng Ngamarta. Netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhik sak kembaran. Atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih rikelenggan sakmangke.
Rayi Paduka ing Amarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Namung semanten Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami. Menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Amarta kepareng hamboyongi tedhak Paduka wonten mrojing Amarta. Sadèrèngipun ingkang rayam babaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun punta. Menawi dereng wonten wiyos sing mangandika Paduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Amarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu jagat wasisane Ubatara wayah Bathara jagat yayi. Mestinipun mangandika ngados mekaten menika mboten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih kang Raka Ndarawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ing Raka Ndarawati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Ndarawati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka. Mila sampun ngantos ing Raka menika katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah sumengko sawanipun ing Raka Ndarawati daya-daya prapting datulih negari Amarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebete manipun ing Raka Ndarawati kejawi namung ing galo tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wonten wigatos menapa dene Paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Ndarawati supados rikalenggan mangke. Ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Amarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi menika waditu menaping para kadang sentana yayi. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan katur netra lawan Kang Raka Ndarawati. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Menapa ta sababipun dene dinten sak mangke kepareng kula mboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi mboten klintu imbanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sak kadang. Nyai Prabu kasinggihan mekaten tumuntun nuturi maring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyoro wedekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Amarta. Nun sewu Yayi Darmaji nyumpena menapa dene Paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka Ndarawati yayi. Koko Prabu sadèrèngipun kula mbabaraken menapa ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayine diandhudhah dhateng kawontenanipun mrojing Amarta. Ngemuti bilih praja Amarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira. Sadèrèngipun negari Amarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Amarta inggih Ngendra Prasta menika wujudipun wana bebondhotan ing winastan Wana Marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra. Linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sak kadang kadean nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudi dayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan ingga sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendra Prasta menika inggih negari Amarta menika
Usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih ing ngrayi ledeng lampahi sare narite sesemek Ronraja Mola bebantal boto sarembak ing ngrayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih Prawara Pandhawa kinen nambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawon dadosaken bingung raosing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat crana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka tiga pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raosing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kurang lilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakathahing para pandhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinaya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindring Darawati paduka Kanjeng Koko Prabu ing mekaten Koko Prabu sak mangke mugiya paduka paring pepajar dhateng ing krayipun Darma Kusuma menggah syarat crana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ing ngrayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun Nata Prabu Yudhistira Koko Prabu Koko Prabu Darawati Kresna kakangku werku dara piye yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendhikake dening barep kakangku Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae mengko sing bakal ngupaya aku karo jlamprung tak golekane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segoro medhun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendhikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa semanten ugi ingkang rayipun Madukara Koko Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang raying panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma menika kala wau Koko Prabu Darawati jagat paisaning Bathara Wayatur jagat nuwun sewu yayi estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun paduka yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan-lelampahan ingkang sampun nglampah menawi tetilo mekaten Koko Prabu wuninga wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendhikaken Prabu Yudhistira nuwun sewu menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres samangke mugiya dados pancaten anggen paduka saged nglaksanakake menawa dados piwelingipun Prabu Yudhistira inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa jernyatanipun paduka menika yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau Koko Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur kula nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling wonten ingkang kagungan tuwin ingkang ngreksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo wah Gajah Setu Bondo werku dara iya bener lan miturut kabar
Kyai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Haryo Werkudara. Yo, anjen bener. Yen pancen kaya mengko-mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur. Sing direksa dening Kakang Gajah Setu Bondo aku sing bakal suwan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Yo, dene Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sebab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nanging Gandheng Sri Arjuna Sasrabahu wis murut ana ing Kasedan Jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watu Cani lan Gilingan Mas mau tumuli disuwun wangsul kondur marang Kayiwangan Suralaya yen panjen kaya mengkono babakan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan iki ping Janaka. Mengko wen Janaka sing budidaya ngupaya sarat srana saka Kayiwangan dene babakan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen panjen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negore Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah kelawan rasamu mongso borong nggon nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nen maring adah babakan ya kuwi Gandhik Watu Cani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang Sira Yayi kepiye munggo penemuning Siadi lan nggon mungulir budi supaya Iwang Pikul jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Rabu namung sendika ndederek monggari Wedi Malila ya mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara nggih Gandheng Wedi Malila kuwi mapane ana ing sak jroning kedung mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah ana loro anakku Hantarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tan prabita ing daratan. Yen Antasena aja ngundak mampir-mampir Antarja wae timbal ana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil Wedi Malila. Wah iya ngestoake dawuh Yayi syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening sinuwun Prabu Yudhistira Sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun Sawarga Prabu Yudhistira inggih sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Durawati. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat. Yayi. Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana? Monggo. Kula aturi paring pangandikan. Sohandangu dateng rawuhipun Bapa Penembaning Soka Lima. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nopun staken dawuh. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Penemban Penemban Durna Bapa Semban kula. Gondok bleguduk swalu gembol sumarante sumarante hablah hablah lha nuwun nggih nger tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Bapa ing Soka Lima mangya widodane sekala sawan kula tebih saking rubeda namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngamarta anak kula anak Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda sarawipun Bapa Penemban Durna. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Soka Lima. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban. Katuran karaharjan rawipun Bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Darawati kasinggihan, kasinggihan. Nereng sambi kala sawanipun ingkang Bapa ing Soka Lima.
sawetawis lenggah wonten regane Ngamarta, Nger. Ih, sampun sawetawis bapa penemban. Oh, syukur, syukur. Tetinjo dateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, bapa penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngapian tur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten regane Ngamarta mriki, Nger. Anak Prabu Darawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro, Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunek, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa wae ngabakti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pengestune wong tuwa kampanana ya kulup Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggonmu ngabian tur ngersani kadangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya. Panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Loh tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu-ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu. Kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku, ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki lengen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko moko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh mpring. Yo tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, yo. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndes anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Asatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujine murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane jemparing. Nganti titi sing ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi. Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau suwanan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna minjang kula suwan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar.
tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripeno niki, kula pundi nggo jimat paripeno dayar ning kasantosan. Mugi kasek cakno anggen jengandi kula enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ana ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ning bak. Ya kuwi datu lho ya negara Ngamarta. Inggih Bapak Panemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku? Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke ki mawon wonten Jawi babar pisan. Loh, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke ki mawon wonten Jawi babar pisan kula mbagekaken Penembahan Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tanggo tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mes ora bakal kasang saya apa-apa. Ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal kesrimpet. Bapa Panemban, wonten dawuh, Ken. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Panemban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatosna ing kawuningan. Mugi antatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegeblok. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang njenjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka. Sedaya pejah kasulayah garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, palakendhem, palagumantung, palakesimpar sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampahanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih Bapa Panemban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wae. Inggih. Bapa Panemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok, nggih. Kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjengipun sampun boten sagedipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih Bapa Panemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi mapan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadian menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tuminta ing mboten sak mesjinipun. Oh, lalampahan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuntun samangke nalika semanten utusan dateng ing Bapa ing Sukalima. Bapa Panemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang bapa nglampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul. Sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sowan dhateng kersanipun para jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan mboten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten mangi pinanggih kaliyan dewa. Mekaten Bapa Panemban. Nggih. Dewa kala wau
nyegat kalian kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngrogoh sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wawisipun Pemban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapak ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa waluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumenten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau gegana ical saking paningalipun ingkang Bapak ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumuntun mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapak ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Blesek wonten jebol kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kebalik menika kala wau. Inggih Bapak menemban. Gregah. Wungu saking lampahi topo broto tumenten kula matrosanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng keng anglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinaros rana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumenten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Darawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Darawati lah kok Darawati suwung. Ngendhikanipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendhikaken menawi sinuwun Darawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Darawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nger, mugi kepanengo inggalih. Paduka maring kepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Kepanengo samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi palela menika kala wau? Menawi papan perahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, nger. Angger Prabu Darawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Pemban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning ubathara wayatur jagat. Bapa Pemban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Pemban menika nyuwun priksa babakan wedi malela menika kala wau. Kabedhao dodho kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Nalendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sanghyo para Brahmana. Sebab panjenengan menika titising dewa. Mila sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula atur paring dawuh wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau? Mangke ing Bapak ing Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi malela tumuli amboyong wedi malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok nggih mboten angel lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu ing Darawati namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh wedi malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh namung gampil to nggih. Bapa Durna wedi malela menika papanipun wonten kene wonten mriki medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho menika ora gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten mblakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Luwun mapunten.
menawi kula ngertos temtu kula blakakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penban, kabedhau dodho kula teta manah kula. Sedaya sampun nyebat menawi kula menika titis ing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ing kenten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro. Menapa dewa mboten saged goro. Dewa menika mboten sampurna, dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Ngenengan bloko ngertos menapa mboten? Lho, nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Duna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun mriksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman, tegesipun nentrempe dhateng negaring Hastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngrudha peksa. Mangga miyen, menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Indrawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun Wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngrudha paripeksa. Lah nggih, ngrudha paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara alus ora gelem dudukake menyang ndi durung Wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun pirsa. Anu. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun Wedi Malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kok Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho, Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tin arep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa pengestu ku tampa Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun. Piye satruse piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tembungipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermeso. Orang duwe niat apa-apa. Ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalahke karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng orang duwe omongan terus aku mung nyebut cara kasarne. Aku iki jarane wong e alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Durawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten di dununging Wedi Malela. Sapa sing arep miloro karo Kakang Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebitu karo sugenge Kanjeng Kakang Prabu Setyaki sing ora trimo. Setyaki dari senopati ning Durawati nderekke Kanjeng Kakang Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Kakang Prabu Durawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Kakang Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora nduwe niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werku dara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar
nang kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, mudhar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepo. Wong iki nek nang ndi-ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi durunge wedi malih lho. Ratu Ndarawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi durunge wedi malih lho. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cumeh kuna ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item mung ngentes ndas iso pecah. Werkudara kuwi watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karam. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora sawedi. Ora sawedi. Sinuwun Darawati, wis aku rembugan karo Setyaki. Arep wis Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe wae ngarep aku. Nutupi kekarepane ning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna, gelem ngaku apa ora menyang durunge wedi malih lho. Nek ora gelem ngaku nyandi durunge wedi malih lho. Oh, klakon ajar dhewe aku. Iye, mergane. Werkudara. Apa? Arta kapake. Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendhopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati wae piye? Kowe wani karo Kresna wae piye? Ya ngono wae piye, ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyake didunke aja diumbul kaya ngono kowe. Nek nganti Setyake cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena apa-apa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusana dhewe. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning ra ora banget-banget nggone wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake. Nadyan kowe dadi wong apik ning nek srawungmu karo srawung wong ngala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute, kowe ora ketang sithik kelepetan nala. Semono uga kowe dadi wong ala, nek srawunge karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembelo sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi, kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu ngunek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mereka wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datuloyo. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Nggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi. Kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok.
Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Nggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami yo panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestak. Wis tak ampet-ampet kok ya meso ketrucut. Lah dalah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ngubeng ke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kaya dadi muni si Durna kon ngajar karo Setyaki. Dudu Durna mung suwe ning aku mung suwe. Ora Bu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesthinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adaw. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah nggih ngestaken dalu. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndakake, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya, rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih, ngestaken dhewe. Poko Prabu punta dipun nderek mboten dengkul muatos. Arjuna iki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Kakawu Prabu inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos mrintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Kakawu Prabu sembah kula ingkang ngajeng parepan. Mati dikani ngoyong
kaca praktek kikir sopanyo Yondo mentang kaya gendhiw. Ngendikaning bapa menemban Durna, kowe ingkang wani gendhak sikara karo bapa menembaning Sukalima, ora sakokan gunung tanpa guna. Yen pancen ku arep bilani karo Begawan Durnayu, kroyoken setyake ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani. Oh papamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dhatamu ning marganing patimu Sinalingna Prapting Lalis Karta arep. Thank you.
Gatotkaca. Suwatama lo nungkak krama karo aparat. Ora gelem go bali barisan Kurawa. Lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kake jubanan. Cina. Yo Pak De Durmagati. Endi cencake? Wresni wila. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duno jelek nyawang kelaling jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno, matek dening aku. Yo, tibakno. Oh, model tenan kowe. Tibakno. Tinjong akhirnya. Tibakno. Tiba kok nibani makne cilik modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena apa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju ta, Man? Heeh. Ketemu kali Antasena. Antasena, Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak popo kula tonyo lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena, aku. Oh, kowe kula. Candak sila kula buabet ke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok, belakang. Kula tiba blung ngoten niku kali Antasena dupak lahi kula dies. Kekeje Antarjo kula kok kowe terus to kalan ayo balung ngoten Antarjo candak sira kula babet ke mburi sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten Man lho tampani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget wing kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya kali Gatotkaca duncal ke cul kleang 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 nibani cengeli uang
cengelku. Mojo? Iya. Alhamdulillah. Wah, orang rumah saya kok seneng banget aku ini bani cengel mana cilek. Pun kulo ajab cuek banget man. Kapan kulo iso nglalani pati cengkuni? Yakin kulo lagu lo. Pun sekecake man. Gatut kocok matur nuwun ya. Panjen setan man. Rumah saya kok warna-warna wae. Sopo sing arep maju? Citraksi Geman Rene Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar senjaki nek cara aku ora trimo papancen papancen kula mboten nrimake kula kok ku mawani besi senjaki ngajar karo Durna apa dianggap Durna niku wong lolor saudon telu sarupan lah iya mula kura wong ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna wis bener man kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna lho aja dianggep wong cepete iya momong suwe cetha Setyaki Setyaki pun ngajar Begawan Durna nek nganti kula menang karo Setyaki kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar kan mesake lili li apa sesesane sini gue lho liane liliane Senjaki Dewangi karo Antarjo wah Antarjo? Antarjo melu? Melu edan liliane Antarjo Antarjo wani ora blas ora wani liane Antarjo Antaseno nah wong loro niku kula ora wani mah loro kuwi ora wani loro niku ora wani liyane Antarjo Antaseno Gatotkaca edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri ora jane kowe iki sing tak goleki mung suwe sapa nenek wonten wedok oh caedan nek wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak edan ran mamaman man nan piye nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotan ning para satu Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, eh. Maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kuku kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu. Ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula dening kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkem. Gugu ora leren-leren nanggepe dhek ngono piye? Ha iya. Sa sapa sing ketok? Kok kenangan Senjaki? Asu. Ajur kumur-kumur kuandare legane. Pak di Citraksi. Oh, Antaseno pancen ora ya. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Hmm. Sing. Sing nguncalke dudu Rumegati pas cengle sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Yo, yo. Karo wong tuwa rene ya? Yo, yo. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Ang? Nggih. Golek Pak di Citraksi. Ono apa? Kon ngunter gulune apa piye? Antaseno. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca ora takon muntir sirahku. Nek aku bubu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngesoke dawuh Pak Di arep kok cluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Loh. Krungu e, Kang. Iye. Siwo. Heeh. Bekti kula wo. Tak tompo. Tak tompo. Bapak-bapak ngestune Pakde tampan ana. Kula bendi nggo jimat paripit ta nang kasantosan. Heeh. Kagagatut kaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kok kowe mau njunjung Pakde Mudrumegati? Inggih.
tok uncalke. Inggih. Kok iso pas? Kok iso pas cengle pantes sengkune? Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget lho. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungana. Barengipun. Aku cengelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung uncalno pasno mbun-mbunane pantes sengkune. Panjenengan badhe mropo wae. Wis ku kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbulno sing dhuwur perno sinae mati sengkuni. Inggih saged dawuh. Bidang mropo. Sok Selasa. La ya saiki. Wa. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggap sami to. Saiki umbulno perno sinae mati ora geceke saka dhuwur. Sriku wis saged dawuh. Aduh edan iki jan lakon apa iki? Aduh citraksi kowe perang kok nganti kesan jomboyo aku melu barang ngrasake lara. Edan gegatut kaca wong rata tenan. Ngapunten, Mak. Mak jlek neng sirah kaya arep petil-petil ora sengaja. Gegatut kaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Garut Kaca. Hmm. Lah kok Garut Kaca niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah, teng dhuwur dipuncir tangan kula diwalek nganggo enom niku ajeng jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus? Tekan dhuwur menting ya duncal kecul. Kula wis kleyang-kleyang, kubuanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Nini iki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngendloki men atos. Mbo tenang. Estu kula niku ngabekti kali paman Naryo Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Mama menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula turi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Pripun? Kok kaya arep guyu. Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Sencak tak ajare. Estu napa? Tontonen. Hatiku kok enggak enak. Iki tok iso pate sengkuni maju ki ming arep gawe srana mbambam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra toto-toto. Kleyang-kleyang sesekon dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ra mudar aja dendang pitake. Iya, Pati. Iya. Aku tak takon karo sampeyan, Jon. Nggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mangsa kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken masrahanipun Eyang Patih. Ngandel ora. Menungsa diapuri kaya panci ngene kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Nggir, wonten dawuh ya. Kula nyuwun tulung. Menuwun menapa apa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dijeloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males nggih nggih ngestaken dawuh sing luweh dhuwur men luweh tanja nggih ngestaken dawuh
jeneng di luar atmosfer iki po ngene iki po ya. Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Ela. Keduren iki. Le arep medun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi. Ujaring wong pinter-pinter neng pamulang kaya ora ana grasi tapi. Grasi tapi bumi. Nger ket kinggilen nger kinggilen. Ini senang di sana di mana-mana hatiku senang. Wedus. Cit non. Rene. Setika. Iya. Woi kok ngerti to. Lho, kula niku wong limpat seprapat jagat mustaman. Dadi kula ngerti paman Naryo Sengkuni. Melayu aja mungsuh kali-kali Garukoto niku ora bakal kelakon wong sesampean iku ora tau wani perang Slawasi urip. Bar perang karo Garukoto. Mati. Mesti memang arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendho sing go dodol degan. Sesampean kok kaya suwele medhun. Aku iki njaluk dunggake sing dhuwur iki malah di luar atnopir. Napa? Di luar atnopir. Sasampean iku wis kleru-kleru. Wong tua ora tahu pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampean biyen wingi ngelokke mobil bane gede kok layang lebar. Nono napa mboten kepirangan rasa to kula. Nek ora dong niku mangkakon ora sok pinter goblok ora jam-jam. Lah mobil kaya ngene jenenge bane layang lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono aku kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambutnya nganggo digarit barang anggape. Nggo dalan tumol. Ayo wong iki yo perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Ah wong iki nak yo nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane opo werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha aku lho jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe lah. Kakang Penemban Durna pripun? Lho, kentos malu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi salah dadi mono. Ora ana sing iso dijagake para sata kurawa gedhabiah tanpa guna. Pokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir dhe mati. Setyaki Antasena Gatheka Caturja kuat nadai Kyai Cundamane yo mekuru karo kene babar. Panalinga dalam rumah cari ngeratri tineng gak janggani lo kapisanan omok aneng perang broto yuto tong nuwun sewu gen boten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadidayan kula boten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawanipun Begawan Durna. Neng Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani. Alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajri. Kula atur nyawang dhateng Bapak ing Soko Lima kula sampun ngliga pusaka Kyai Cundamanik. Menika dipun tamaken Gunung Jugruk, tamake segara iso aset. Nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Darawati nek mboten ngaku wonten pun diwujudipun Medhi Malela.
kula mentolo kan panjenengan. Ora Bu, lelanono. Setyaki kusik. Sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa, yen si adikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna mergo layu. Kula boten ajri pejah. Percaya. Nanging manuk marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Oh, Prabu, mangke. Wis to, kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndrawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten saged dipun endhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu Nata Ndrawati ya isa murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol bedoreng Kiai Kesawa, kula isa wujud buta ingkang dhuwure pitung gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning mati. Menapa panjenengan ngrasakaken adu kekuatan dayaning pusaka? Monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunaing satru murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadidayanipun Kiai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kiai Nenggala Pejah ingkang ngendika sinten? Lho kula Nata Ndrawati ora iso mati. Lho sebabe? Batrene sarep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana cundha manis dina ping 7, kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana, nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat, kula tak delok kaya apa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih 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 kula nglenggokna kok. Panjenengan ajeng kula tamani Kiai Cundhamani panjenengan boten saged peceda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Nek kula kenging Kiai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kaliyan kula. Lah, wong mungsuh kok durup kene niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijongko wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika lah nek panjenengan pejah, lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durup ke meneh mati durup ke meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nek pejah nggih sampun pejah, sare ngaten kemawon lajeng. Menawi pejah nggo gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten saiki kedadosanipun. Inggih. Nek tulo mekaten lajeng saenipun, Bapak Penemban. Ingkang disagedipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Kawantan Bapak Penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke pindhah boten prayogi. Menapa menapa ing saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menika paduka Bapak Penemban Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged disebut naminipun wedi malela. Tartemtu wonten pun wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat namung gumantung Bapa Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten menawi mboten nggih saminipun mboten bati pinanggih ning nek budidaya Gusti paring pepadan tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapa Penemban Durna. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, nyuwun pamit. Thank you.
enten apa, Gus? Rawuh enten karang kadempel kok semu suntrut guwayanipun. Nggih, Ndara, kepareng ingkang abdipun garing Cemadong Dawu. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadong Dawu. Kepareng ingkang abdipun Bagong Cemadong Dawu, Ndara. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ngertia lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalan ing Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to Koko Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikan ning Sang Prabu Jim Yudhistira, para Pandhawa kinen yasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayaksa. Utawa mbangun wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta. Nanging ruhanira kakang kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dikendhikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kalaksanan. Napa sing dikendhikake sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila Watu Cailan Gilingan Mas. Mongko mapane ana ing kayawangan yen to Arjuna ora nganti lawan Kakang Semar tangih Wang Pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta Gilingan Mas Kakang Badranaya. Semare koden prayatna samuriris eko balik titiyani gandayani Trisanya Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Lamek neng kayangan nih kok sampean iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus. Mengke nek Bathara Guru plintat-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula mengke kula ajari manika. Semare koten prayatna smuliris. Netraning
uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar ong kene donga engkong ler wowo sing pene panca ong ong babetoking ayam wana mrak mangwuhing pagakan om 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 Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng waya ulun Arjuna padha kandharja saprapta kintunggil teng sapinaringaning kawidadan ning sambi kula pukulun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ya ya janaka ulun tampa Permadi mondo kandharja saprapta kintunggil inggih pukulo narado kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya ya ulun tampa maes ulun tampanono ya kula panengah kula mendhi nggo cimat paripih dayanono ing kasantosan kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk kakang Ismaya ya ya tak tampa guru ngestune wong tuwa tampanono kula mendhi nggo cimat kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur rada tak tampa pangestuku tampanono ha inggih kula mendhi nggo cimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun para degake matur ingkang terpercaya ulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabyantara ngarsa matuk ewang adi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinambiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau mboten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun mboten kepareng amaringi ngampil ing wirastan Gandhik Malila, Watu Canilan Gilingan Mas. Pukulun suwan kula wonten suka lananing penggali paduka Iwang Adi pukulun maring ana ngampil Gandhik Kencana Watu Cani miwah Gilingan Mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta. Ingkang sak mangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langeneng kalanggiwan aglar pandhaan muncar dinon lir kekonang surengsara tetan padhang dasur lan pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik kuat Kencana Watu Cani sarta Gilingan Mas kuwi tontonan ing kasuwargan. Ora saben titah bisa mboyong lawan tontonan ing kasuwargan, mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa. Nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen mbangun bangsal Prabayeksa. Yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ing kudu mudhun ana ing jagat. Tanwa rumo bakal gawe hujating para kawula ana ing jana luka. Mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumruning Gandhik Kancana Watu Cani lan Gilingan Mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake lawan jeneng para kulub Arjuna mareka den prayetna semuriris Semuri resiko balik titiyoni gondoyoni ing kakang Semar nak pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sah kakean gunung sing tanpa gunung aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nak sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa kelakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan kakang Badranaya kakang Narada sampun dipun paringaken ya mawon mangke mindhak damel gara-gara wonten ing kayangan kakang Semar ingkang ngambil iya aku sing nyilih bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa nanging kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik Watu Kencana miwah Gilingan Mas
nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole. Nah ingaten tontonan kasuwargane sampun diku aturaken, diku ngendikaken badhe tumurun wonten ing ngamarta rak ngono ha dadak kangelan. Kunjang kancing langit kelap-kelap atun Lirikin sangking risang mawe gandrung kancangin carito gris kang munggel kawi Sang Arjuna Iwakil ora Semar Badrana itu wis kasembadan nyuwun ngambil gandhi kencana watu cani Iwakilingan mas saking kasuwargan kayangan Sulalaya kocap ing kemapan wonten ing Kedung Tuntung sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketut lumembak penyukang pemambang dosang Wisnu Bathara kangen jog saking wiati sigra nglebur bumi iya kaget atiku tingkat tasyono jalma wantah teko iso manjing ana ing telenging kedung iki sapa nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kaliyan kula kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Gedung Tuntung menawi dipun warangaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Gedung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari dasar kepara nyata aku Sayung Sari ingkang jaga Gedung Tuntung duh sang Sayung Sari sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus sepunden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi malela ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi malela menika kinaryo sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa ing badhipun bangun dening pundhen kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing atipun Antarja Sang Sayung Sari. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestunggal. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedi malela kang mapan ora ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake aja mung kowe njupuk setitik wujuding wedi malela kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongen kabeh wedi malela ing ngarepan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Krama Sang Naga Bagindo eling-eling nalika semanten wayahing Sang Naga Raja ya Sang Alantabhoga dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung sura tamtaha
bareng Tihi Kromo wujud naga gedhe sak bongko teng ngedal. Ayo Sayung Sari, kaya apa aku sing tekaning pancu? Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Kan sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip nanging wedi malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo monggo kula aturaken tangan kula kekalih. Kresnotan Tuloso maring Sang Resi Jahnawi Suta Werkudara. Iye. Arjuna nonton maring Dawatarja wonten timbal. Piye munggah kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngapa ya srana sarat supaya Yayi Darmaji kasalanan nggone bakal mbangun Prabayaksa. Wah. Kayu jati wungu. Pelet deket sumpur wis tak jebul saka Gua Selo Manglek. Gandhik Kencana Watu Candi Gilingan Mas sampun kula beto saking Kayuwangan. Wedi Malira sampun kula beto saking Kedung Tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun Wedi Malira. Singkirna dhisik mengkur dipenggalih ana ing jero kedhaton Gorong Amarta. Yo, ngesoke dawuh. Jan Kresna iki tukang ngapusi. Karene ora ngerti Wedi Malila panen nang ngendi kok saiki wis padha entuk Wedi Malila. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pageblok sing nomane negara Ngastina. Wah, kono. Wah. Jagat tumungok-mungo paning sak pucaking bukir marep bak bangsa mirat kena sorating surya mikolan gunung gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih Yayi. Kangtung sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, paduka Yayi nenggo menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungun pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malila gilingan mas. Wedi malila sedaya sampun cemepak. Sak mangke kanu katuwa Yayi Prabu.
mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madelan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandhawa niku paduka dipun mireng dening Sangya Para Jawata ya. Pandu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge iki metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading deni dak deni les mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kalih cinandak dening jejabangat majaning Prabu Pandhu datan saged obah lisang Gajah Sena wau.
nang bungkus. Nalika semanten nyarengi grayah-grayah. Asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggat majaning Prabu Pandhu nyandhak gading kiwa tengen. Saka rasane nggone nyandhak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejaing Sang Gajasena. Nalika semanten keparenging Jawata Noyan ayo Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadya kagiyat nenggih Sang Hyang Wikula Narada sigra tumiyup saking dirgantara. Kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang kang ngajaping madu sarining tawang. Oong. Susah angin ngendi nggone. Mbok bolong kali jude sapa sing gawe. Aduh aduh. Ah ora jeneng mokal. Lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus. Monggo ora nate kesenggol dening apa wae. Ora kena sroting Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus. Piyo piyo aduh. Kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane monggo gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Cangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu. Yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking bungkus. Bocah iki kok gedumal-gedumal lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gede banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngapa aku ana ing talenging alas?
yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita iki 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atua kita mergo wong atua kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara, suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa, kita wujud bungkus. Sak temene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus, mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ta ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bedara sapa to? Nerada, nerada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrat, tap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau, ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong, lungguase. Wih, say. Bagongan lunggu dhisik. Pukulun menika sinten Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudi daya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar iki lagi dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan.
Bagong iki mong. Putra ratu kok jonto yang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku hari ini jeneng sapa? Jagat dadi apa Seksen? Bayu? Ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nyekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arto paringi tenger sapa? Krana sampun nalampah tapa Brata. Mangka nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Brata Sena. Sena Kakang Mas Brata Sena mboten nginten babar pisan bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus yo Permadi. Wah, kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngapa ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala Gareng. Nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu? Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng, apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo Ndara meresani aku we gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Tru. Lah wong senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkasa. Mboten, Ndara, kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Tambah sampe. Bagong John iki lho ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong John. Ya, Bagong John. Wah, Bagong John nggih undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi oon. Oh. Sanggere ketekan Panakawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo Gojek sak penake dhewe. Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adhimu si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandhu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tebrasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku.
lan tansah netepohno jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku Jandra Kita. Wah, ya Bathara Bayu. Wis weruh kahanan sampeyan nggih. Mboten benten kalian panggraitane ngati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko. Sampun godhek wok simbar jojok. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten nggih jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, monggo ibunipun Dewi Kunti. Bagus, bagus. Kakang Mas kulo kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Brotosena. Miturut saking panggerbaning manah kulo, wujudipun jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kulo dipun ban, kulo dipun gendong. Wah, Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhno dalane aku kang bakal gendong karo kowe. Nuning ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwe nampi sih tresnanipun kadang redha tumraping kadang taruna Kakang Mas. Nyuwun dipun gendong, Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina, kula nyuwun dipun gendong, Bapak. Ora ana akrape babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene, kene mendelep kene. Kok diplotroke ta, Dok? Salah kok nresep-nresep. Piye gendong opo piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali Brata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau, wah bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena ya. Saiki sowan nang negara Ngastina. Ya. Langsung gara-gara apa? Aja, aja. Mengko, mengko. Engko bahanku ilang lho terus semen men. Nemu ngenggon wae nemu ngenggon. Wah wis. Aku arep ngetokke desa sing saka pelawak.
desa sing saka pelawak iki Sardono Kasino Indo. Mbuh ra caturan ora. Tunggu truk. Dicandhet sawetara ya nak ora ketang mung sedhela ngaturake apa wigatine dinawak dhewe katimbalan sowan ana ing kelurahan Sardono Arjo Ngaglik Sleman kene. Ya. Ora ana iku coba mung peresmian gedung sarta ucapan terima kasih saka desa kagem para masyarakat-masyarakat lembaga paguyuban masyarakat lan sak piturute saka Bapak Lurah lan sak stafe kabeh. Ingin wis anu kepareng pikantuk dukungan saka warga masyarakat. Yo, pancen yo ngono. Mula sore mau akeh penghargaan-penghargaan ingkang diparingake dening para ketua utawa ketua organisasi ana ing kemasyarakatan sing mapan ana ing Sardono Arjo Ngaglik Sleman kene. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan yo, Mak. Iya. Mengiki awake dhewe tinimbalan sowan. Yo. Lah iki mumpung ana wektu ingkang mirunggan. Ya. Wektu ingkang mirunggan panjenengane Bapak Bupati Kabupaten Sleman wis kepareng rawuh. Ya. Iki kersaning saka bapak-bapak panitia kancaosan wekdal supados paring pangandikan. Ya. Mumpung suasanane pas kabeh masyarakat padha mlumpuk mengiki no. Ya. Panjenengane Bapak Dr. Asnur Haji Sri Purnomo MSI. Ya. Katuran tindak ana ing panggung ora ketang seklimah kali klimah paring pangandikan. Ya kagem warga Sardono Arjo tamaning para staf kelurahan Sardono Arjo kene no. Ya, monggo Bapak Bupati katuran tindak wonten ing panggung. Monggo Bapak, monggo. Tutuk, tutuk, tutuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu kawula jenengan kasarasan mugi kasalira dumateng kita sedaya. Kang kita hormati para pinisepuh sesepuh kakang kakung mewah putra ingkang minulya. Wonten asanipun Bapak Camat, so Bapak-bapak Muspika, nggih panjenenganipun Bapak Kapolsek so Pak Danramil Kecamatan Ngaglik so jajaranipun. Madhapipun dumateng sedo para kepala desa sekecamatan Ngaglik linangkung wontenipun Pak Kepala Desa Desa Sardonoharjo so perangkat desanipun so lembaganipun soho pamriksa sedaya kakung pangantun ingkang mulya linangkung wontenipun Ki Seno Nugroho minangka ingkang ngasto ringkit padu sedaya atas menika kalian rombonganipun. Alhamdulillah puji lan syukur tansah kita aturaken ngasanipun Gusti Allah. Iki awit paringipun mapi tempatan kenikmatan dhumateng kita sedaya nikmat sehat nikmat kesempatan wekdal saha dalu menika kita saged ngempal sedaya tumplek-plek wonten ing Balai Desa Sardonoharjo mriki dalam rangka merisani ringgit wacucal sedalu natas ingkang dipun asta dening Ki Dalang Ki Seno Nugroho. Kula saking atas nama jajaran aparat pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken nderek remen ngaturaken selamat khususipun dumateng warga masyarakat wonten ing kukuban Desa Sariharjo Desa Sardonoharjo ingkang dalu menika mensyukuri awit sampun rampungipun pembangunan kantor Desa Sardonoharjo kanthi syukuran nggih menika kita gelar ringgit wacucal sedalu natas. Mugi-mugi kanthi kantor desa ingkang sampun dipun resmiaken sampun badhe dipun agem menika samangke saged semakin dadosaken lancaripun anggenipun melayani khususipun dumateng warga masyarakat wonten sakukuban Desa Sardonoharjo anggenipun sedaya wau pados serat-serat pelayanan-pelayanan menapa kemawon ingkang lumantar wonten ing Desa Sardonoharjo mugi-mugi sedayanipun saged laku sae. Lan ugi dumateng sedaya perangkat wonten ing perangkat Desa Sardonoharjo mugi-mugi kanthi gedung inggal menika anggenipun nyambut damel saya semangat semakin profesional banyak inovasi-inovasi yang dilaksanakan oleh Desa Sardonoharjo. Lan kita ugi ngaturaken selamat saking masyarakat ingkang sampun berprestasi menapa kemawon wujudipun ingkang kala wau sampun dipun ngendikaken sudah banyak hal-hal prestasi lomba-lomba ingkang dipun adani dening Desa Sardonoharjo mugi-mugi ingkang sami sampun sukses kala wau mangke saged lajengaken saged ningkataken kesuksesanipun wonten ing wekdal sak lajengipun mugi-mugi saged migunani khususipun dateng keluarga dateng masyarakat khususipun wonten ing pemerintah Kabupaten Sleman Selasa lajengipun. Bu Bapak ingkang kula hormati, kula kinten mboten prayogi menawi kula matur kathah-kathah sak menika jalaran sampun sami badhe meresani limbukan mungkin nika mugi-mugi samangke saged dados hiburan kangge kita sedaya ingkang sami mriksani saged kangge pitedah piwucal dumateng kita sedaya. Punti ingkang sae saged kita tuladani lan punti ingkang boten leres saged kita tepi. Kula kinten makaten matur nuwun sugeng mriksani mugi-mugi sami-sami remen sedayanipun. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Diaturke paring pangandikan Bapak Haji Sri Purnomo ya Mak ya minangka Bupati Kabupaten Sleman ya lan mangayu bagya para bapak-bapak perangkat Desa Sardonoharjo ingkang wis kepareng ya kuwi peresmian gedung anyar no ya peresmian gedung anyar gedunge nek ora kleru eneng samping lor iki oh ya yang digunakan kanggo melayani para masyarakat
Sardono Arjo iki. Oh iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yo, Mak. Iya. Wis paring mangandikan. Iya. Ayo, saiki apa ingkang diantu-antu dening para warga masyarakat? Iya, sebab jroning wayang iki padha rawuh semene akeh iki ora ming mligi padha meresani wayang ora. Ning pirang-pirang tujuan. Iya. Ana sing kepareng kepengin meresani Limbukan. Iya. Mula ora aneh mengko biasane anggere bar Limbukan lho terus penontone susut. Lah penonton-penonton ingkang kundur mau sing meresani Limbukan. Oh iya. Wonten ingkang tasih lenggah ya kepareng padha meresani lakon, meresani babaring cerita. Iya. Ana uga sing tekan kene ming kepengin ndelok suasana lan sak piturute mula ora ndelok wayang ming ning angkringan. Iya. Ndelokke wong wirawiri ya akeh ngono kanang tujuane dhewe-dhewe kono. Iya. Ngono ya, Mak. Ana uga mumpung desane sing duwe gawe ayo do nganggo sandangan batik terus mlebu mangan gratis. Iya. Ku ya pirang-pirang, pirang-pirang. Dadi ancas sing para rawuh semene iki ora kok mligi nonton wayang tok ning beda-beda tujuane. Iya, ya pancen bener ngono. Ana sing kepengin nonton sinden ya ana. Iya. Ana sing kok ngrasani ya ana. Wah kok kudu kaya kae kok sik iki kok ora mangkat sik iki. Lan sak piturute kabeh iki dhewe-dhewe nok mulo ngladeni wayangan tahun iki iki luwih angel tinimbang ngladeni wayangan tahun biyen. Iya. Nek tahun semono wong isih kegut marang cerita, trin marang lakon, marang sastra, marang sak piturute, ning saiki awake dhewe ngladeni pirang-pirang piyayi sing sepuh, sing enom, sing bocah kabeh kudu seneng karo wayang. Carane piye ya kuwi kudu ngulir budi no. Iya. Panjen bener ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Bupati. Iya. Katur menyang Bapak Kepala Desa. Iya. Pak Agus nek ora kleru. Iya. Nek didelok ya kaya ora wangun dadi lurah nek wong cendhik banget. Iya. Ning nyatane kuwi ya pikirane iso menguasai wong sak desa ya kepiye meneh. Iya. Ora butuh lurah gagah goblok ya pirang-pirang. Iya. Ning lurah cendhik kae arepa cendhik kae ning pinter gawa marang masyarakat ya apik wae. Ngono ya, Mak. Iya, pancen bener ngono. Karo sapa meneh? Matur sembah nuwun kagem Mbak Ketsi Emerson. Iya. Sing wis kepareng rawuh bengi iki. Alhamdulillah panjenengane sidane ya rawuh tenan. Jaman semono ngebel karo aku pengin wawancara, mong aku nek diwawancara iki ra iso omong. Iya. Rawuh mrene, rawuh karo panjenengane Bapak Wakidi. Oh iya. Matur sembah nuwun. Tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Saiki diaturake suka-suka parisuka no. Iya. Ana sing nyuwun lagu? Ana. Sapa? Sik mau layange nene. Oh, dadi ra ana wong layange ilang. Ki apa tiba iki? Oh iya, tiba, Mak. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu bocange Bu Limbuk. Iya. Kula nyuwun Sekar Gubuk Asmoro. Sekar punika kula kirim dhateng para pandemen wayang sedhiy Yogyakarta. Ucapan sugeng midhangetaken lan mriksani Limbukan cekap semanten nuwun Bapak Sucipto. Giyangan Pandak Bantul. Oh iya, saka Bantul rawuh. Sapa meneh? Dari Sri Wigatiningsih. Oh iya. Untuk PWKS Mbak Elisa yang nyanyi nyuwun sesideman. Oh iya. Diaturake mboko siji ya, Mak. Iya. Lan bengi iki sing disuwun dadi bintang tamu ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oh. Mergane ngoyak Mimin Apri tanggale wis ora selo. Iya. Mula terus Mimin Apri 1 KW2. Iya. Ya kuwi Elisa karo Tatin. Ngono ya, Mak. Heeh. Ya wis sae-sae-sane nok. Ya ora apa-apa. Karang Elisa saiki lagi luar biasa kok ya, Mak. Neng buntang mau bengi ya pandemene wah ora iso di biak ngantian. Lah iya ya syukur iso duwe jeneng ngono kuwi syukur. Ya. Uga akeh sing nakoke Mbak Tatin neng kono. Heeh, ya pirang-pirang. Ya. Gandeng ora iso budal ya. Ya iso ora dadi ngopo. Ayo gek do jumeneng gek do apa wigatine. Ya. Ayo gek do ngomong bunder-bunder apa lan sak piturute. Iya. Ora tak ngonoke abot lho iki ora baen-baen lho. Iya. Ora tok sepeleke, wis dianggep bintang tamu iki wis bayaran dhewe iki nek ora lucu.
tok. Bayarmu kowe. Iya, ngono ya, Mak, iya. Wis tak jalukke dhewe, wis tak jalukke dhewe. Nek Elisa Ali Tantin danane pinten? Semanten aku ya. Dilalahi panitia nyagui. Iya. Alhamdulillah entuk bati-bati sithikna. Ayo ora tok weneke kabeh. Delok situasi. Oh. Mun pancen do pinter tenan. Iya. Iso dawe iso nglipur ya tak kekke kabeh nek ora ya. Kangge mulai kringete dilewer-dilewer ngene. Ya nggone iki dhewe-dhewe, nggone dhewe-dhewe monggo. Klintang-klintang numbak andong ngabel klingklong. Elisa sing endi? Sing ngiring kidul. Oh iya. Sing ngiring lor kuwi Mbak Tatin. Oh iya. Iki neng YouTube wis padha ngerti kabeh no. Iya. Lek terkenal ya lumantar YouTube di streaming karo PWKS karo channel Dalang Sena. Iya. Mula tekan ndi-ndi ya, Mak? Iya, wis ora aneh. Heeh. Ki piye tok do meneng wae njukan iki iki. Lah jenenge to sih ngendikan lho. Oh, sih. Sing ngomong biasane iki dadelan nek njedul cek ngono kae suwuk gendhing iki langsung ngene ngono kuwi aku kowe kok do meneng wae lah soalé duwite digawa nang kono dadine arek omong iki piye ngono lho piye maksude kok ya dadak liwat jenengan ngono lah wong sing dibel aku kok kuwi anu manut aku iya berarti nek ra lucu diketok engko oh jelas diketok sah ketoke ya bakal diketok. Wis diketok, iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Dhe. Iya. Wis maturon ndak apa to apa sing ndang dadi wigatine. Iki aku koyo cangike. Aku limbu. Jane aku rasane nyambut gawe ra apa-apa iki. Iki cangik limbuke tak ilangi, kowe cangike tatin limbuke wis malah dadi. Iya. Ngono ya. Lah jenengan apane? Lho aku sutradara. Sutradarane. Sutradara. Sutradara kaya manuk. Lho kok kaya manuk piye maksude? Manuk dara. Dara iki sutradara beda menek. Ngaturake Pak. Ya niki sowan wonten ngendi Mbak Tatin? Sardana. Sersa? Sar. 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 Do. Do. No. Oh Sardana. Harjo. Oh nganggo harjo? Iya urung rampung. Sardana ta apa nganggo Sardana harjo? Sardana Kasino Indro jarene mau. Mau wis disebut. Lah ya jarene dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh saja. Oh boleh. Iya. Sardana Harjo apa Sardana tok? Sardana Harjo. Oh iya, Sardana Harjo. Acara apa sih? Acara iki anyar gedong anyar iki, Mbak. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Hei. Ngapa? Kok meneng wae? Lah iki mbukane gaweane bintang tamu kok. Ya kok dalange ya nganggur ya. Biasane dalange ya melu omong kok nek iki malah melu omong. Aku lagi malas omong. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sengaja nek. Sardana Harjo ki mau kepiye teruse dirampungke sik.
Misi visine kecekel sih. Oh, misi misine sah. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho ramung Elisa ning kene. Ya aku sing ngempani kowe sing ngomong ne lho sah. Terus kowe mung takon to, aku le mikir. Ayo bangane penak men gaweanmu. Hey, tak ndani bangane dalange meng meneng wae iki. Ae ae ngopo? Kok meng dolanan HP wae? Aku iki bar lak bar limbukan isih lakon pirang-pirang. Isih mikir aku iki lagi goleki lakon kok meneng wae to. Terserah. Angkat tangan dah. Tandani di anu kampung endi sing flu terus Umbel Harjo. Lah, lah iki ora ngerti kampung. Ora ngerti aku ne. Lisa ora ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing ya jajal ora apa-apa. Engko coba tak jedhek sak kecekelene. Engko wing ngawur engko. Hah? Cok ngawur ya kowe. Ya dijajal kok. Ya, apa cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya, Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya? Hah? Aku mana dalange ya? Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu nembang sih. Ya. Ora. Oh, wis buntu ora sih. Ya nek aku sih asmara ana sing nyuwun, sesi depan ana sing nyuwun karo nglumpukke apa bahan. Ya. Mbak Tati nyonggowo mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertas e. Ono saweran kertas digawa dhewe ra dinehke dalange. Aku tak nehke lho, sing sesi depan Elisa saka Hong Kong. Tak kasin paseno lho. Betul, tertib kuwi. Tertib kan? Nah iki ora dipek dhewe ne. Aku dikon lho karo Pak Marwoto, Pak Duko. Dikon piye? Pak, mengke mang sukake Pak Dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalange mboten dinehke jenengan ngono. Ya wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa, ora masalah. Iki ora apa-apa. Aming panyuwunan lagu pol 50 ya ta. Ngece. Akeh iki Pak Tenan. Ora ya. Padake cah tipis. Siji loro 500, Pak. 500. 500. Ra, ora mungkin. Ayo. Totoan. Panyuwunan kuwi abang kabeh iki lho. Apa tulisane, Pak? Berarti ya pekok Elisa ya. Eh? Ngomong 200 kok mau 500 lho. Lah sing 300 mau mok lebok ke kok aku baru dewe. Lebok nanti. Mau lebok ke tasmu. Oh, tak kayaknya dalam. Orang aku baru. Eh, apa kau ngerti lagi kena ke ini? Baru mau pertama kali langsung latihan seriuneng toh gue ini. Ngerti aku langsung. Iki lagi kena ke aku baru ngeteko lho. Iya, terus kan kue takon aku. Seriuneng piye sing bener seriuneng. Oh, terus di langsung gladi karo wiyogo-wiyogo tentang seriuneng. Sawere piro kok gladi barang 500 ning kota aku ke 200 wae. Coba ayo po ya, yuk. Di WhatsApp si kewae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah, saya tambah. Tambah iki. Wingi mung siji lho Pak, iki tambah siji meneh. Iki wis tambah gede. Nek ngandake penganggon lha kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa limo kita mau siji? Mergo nyatet saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Yo. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Yo. Weh. Di napa niki? Ming dit 100 e kok tambah mobil ki apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek peng saiki bendino mayang lho. 150 peng 30 piro? 30 piro apane? Nek bendino mayang Mak, apa bendino iki mesti ana saweran? Eh malah luwih saka 150 lho. Bendino iki urung tau urung-urung karuan akeh saweran. Iya. Kadang kala malah mingsok rokok. Nggih. Rokok. Jaluk lagu rokok papat aku ra doyan. Ya aku. Eh tetep tak singgahke. Eh. Lah piye jare ra doyan? Eh dijolke nek sing aku doyan. Wi nek pengen ngerti sa dalange ngono kuwi. Iya ora apa-apa, encen mesake kok, Dek. Fakir udut, fakir udut. Sapa makir? Fakir udut widalange, nek dine udut seneng banget. Saya kita maca iki. Yo. Sri Uning dibawani dari Pak Marwoto. Untuk Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lurah Sardono Harjo. Oh iya. Yeah. Ada uang 200.000 buat Tatin. Iya Pak, sampun. Ya, berarti ya sing nembang kowe nek sing berarti aku ora ya? Ora, wong ora entuk duit kok. Ora entuk duit aku patenan. Modaro, modaro. Nembang dhewe. Lah ngopo? Tak tembangi sepele nek Miss Riuning kira apa dhewe? Wis Riuning ki wis ana sing bener ya, Pak.
Sri Uneng wis dibenerke karo sing duwe lagu ya Ki Sukron Suwondo. Nek ngantek salah dibenerke sapa? Kowe kan sing dibenerke. Aku sing dibenerke. Aku kan urung. Kowe aku pengmu budhek. Lah ya aku ora ora. Yo kowe ning kene yo melu nyekseni yo. Kapan to? Yo pas ning Blitar kan tulung aku. Aku ora ngerti ra gatek lho. Aku peng dasare bodhek. Iki wayangan ora padu. Lah iki ngeyel lho, Lisa ngeyel. Wis gak kowe nyuwara gak Sri Uneng mesti Katuban ngono. Saiki po. Kae nek dituruti cerewet banget kae. Lah iki carane manuk, carane manuk kowe iki mung deruk kae pleci. Dadi kowe mung Kono wis cocok. Lah ya iki limbuke kaya ngono ku ya. Nek manuk aku apa? Dibak deruk. Nek jenengan apa? Gagak. Manuk gagak? Heeh. Gagak. Tanganane batang yo. Iya. Bedoyane batang. Walas eno Nugroho panganane batang. Iya wis. Ora apa-apa tak kancani aku yo mangan batang kok, Pak. Aku batang-batang nek isih anget doyan kok. Mencakar ndas eno brutu yo batang. Wis iki sapa? Yo yo kamu 200.000 e. Aku tinggal nonton aja dong. Eh, ora digameli. Ya, berarti meneh, Pak. Hei, Pak Marwoto meneh iki sing nggo gamel urung. Atene tekor. Saniki, Pak? Heeh. Sik, kuwi karepe aku muni, dheke muni. Saiki, Pak, aku karepe muni sok rebu. Ngene. Ning ora. Ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urik ne iki, urik. Rasa muni ora apa-apa wis ana tulisane iki lho disponsori kok. Oh iya iki dipensori ayo. Apa kacang rebu? Rebu lahir dina Kamis. Kuaci. Kuaci. Kacang rebu. Lahir dina Kamis. Kulino nyisil kacang. Lah ngapa, Bo? Ayo, Nduk. Ya, Mak. Aja suwi-suwi. Ya. Putri Kang Sulistyawarni. Yakin ora melu? Nek melu aku entuk piro? Yos. Kowe ndelok ora apa-apa lah tak sumbangke engko kowe wae. Aku yo, kok gandeng oleh 200 kowe 100 aku 100. Aku wis dinai dhewe karo sing saka Hong Kong kok. PN PN. Oke, siap. Ki mau sing tak ucalke mau. Napa? 100 ku yo. 150. Berarti 50-te dijupuk po? Eh? 150. Mau lo no telu kok. 100 ah. Satu seket. Ora gawe masalah lho, tak laporke polsek lho. Ah, ayo. Ning kene iki anti politik uang lho ning kene iki desane. 150. Saya 150. Kurang siji. Oh, wong ngene. Oh, wong ngapus iki bakale keblegong. Ora tenan sumpah 100 tenan. Iya. Aku ora arep njaluk. Iya. Putra Putra Kanjeng Sira Lawe Lungguh katuran lenggah nge bapak-bapak ibu-ibu ampun jumeneng nge mengke sing wingking boten sakit delok me mersani nge yo, kabeh, kedah, apa jenengan nih? Apa? Lungguh ya apa? Langgah, ge. Sing engkeng ngajeng, aduh. Sing ngajeng, lenggah. Supados engkeng wingkengi pun sakit delok ing nengalin nipun, oke? Mulane aku wedi nek Elisa omong ki aku wedi. Iya. Hah? Ngeceng opo? Ngeceng gondok. Tak merangkeng pacenan.
Bebelo. Bebelo wirat moyo. Neno. Wis tak bantu ora? Ya tak ewangi. Dan wurung sri hune gugur. Cek iki Mbak Elisa karo Mbak Tanar diparingi apa jenenge? Kuaci cap rebu. Ya. Kuaci rebo. Kuaci rebu. Ya. Oh ya. Wow. Ditampani. Ya, siji-siji. Nah. Satunya lagi. Wah, lumayan kuwi. Weh, kuaci rebo rasanya enak banget. Ya, luar biasa. Ojo lali nek matane ra iso melek, dipangan kuacine ben saya melek. Oke. Mantap. Sah. Kowe le omong aja seru-seru lho. Ki napa nek? Nek nganti kae sik gampang kaget jeblok. Waduh, wetenge ya. Waduh. Seragame sesak. Mesake Pak iki ki melu panjenengan lho. Carane dudu wong tipis kok ora ditukoke seragam. Aku saking iki carane nek ukuran ki 5L iki ya. Apa 6L iki ning GDT nang. Mengke wae. Makmur subur. Ku anggere bar gara-gara ana swara mak bluk ngono ae. Deke modar langsung terus. Masa kowe iso kaget karo suaraku, Mas? Ora yo? Wis biasa yo patake. Nek sing jomblo-jomblo ki kabeh ki pendukungku. Tenangno wae. Kenal apa sa? Kenal yo. Sapa kuwi? Jenengane Jumadi. Jumadi to? Yo, Jumadi kalaning tanggal. Jum. Jum. Mbok dibenake lho, Jum. Mesake sewengi kon ngene iki. Nek mengko semapot kowe gelem tanggung jawab. Lah nek masuk angin lho ketok udele. Lah iya, masa sewengi kon ngene iki terus mbok saiki jajal wetenmu di ngonoke sewengi ora semapot kowe. Lah iki wis tak iki wis tak taleni lho menaku. Nah iya mesake ra popo Mas, aku ra popo. Ngono kuwi wae, bebaskan dirimu. Ya muga-muga ra masuk angin ya, Jum. Ya. Tati mustikane tuban. Ya, mangga, ya.
aturaken Pak Seno. Ya, lumantar Mbak Tatin mau nawolo sing ditampa. Nggih, saking Pak Marwoto. Pak Marwoto. Pak Dukuh. Pak Dukuh Ngesar Donoarjo. Ketoke. Lah Pak Dukuh entuk nlayang iki sokne ditakoni nyuwun pirsa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten e, Pak. Eh Pak Dukuh, Dukuh Sardonoarjo iki pirang-pirang? Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukuh Sardonoarjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso ya ngono kuwi nok. Heeh. Elisa entuk nawala ora sah. Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim Asem Makmur. Nyuwun napa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngopo sah? Akeh iki ne. Berarti kembang rawe sike. Iya. Sing mau apa? Eh, ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno. Kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh. Ning aja diutung iki neng kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun. Gubuk asmor sanumo sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe ditetak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 e. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya aja ngrembug perkara duit sarum. Saru ya ora oleh. Saru ora entuk sa. Lah wingi carane Pak Seno ngono, ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda nggon iki beda wisan. Oh, ngono. Nek nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh. Ning kene iki anti kaya ngono, resik desone. Iya, awak dhewe sindene Pak Seno to, aja ngisin-ngisinke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisin-ngisinke? Ya ngisin. Apa ya? Ya mau duwite mepek dhewe. Ah aja kok Tatin kok ngisin-ngisin ke aku, dhewe-dhewe ngisin-ngisini kok. Lah kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah ya dikeke dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kase sapa iki wiya? Dinggo tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagane sapa ta iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh mulane dalange kok ningok nengen terus iki. Biasane delok debok terus ya. Saiki nek delok dingin terus. Ada yang baru? Iya, ya, ada. Nek biasa nek kulit manggis ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho ning garapan. Lah napa ta? Aku kok cerewet ngopo ta? Iya. Lah yen era cerewet kok sepine. Wis, sesideman apa kuwi mau sing nyuwun apa kuwi mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing kembang rawe. Kembang rawenya buat iya. Nanti lagi. Kembang rawe apa sesideman? Kok sinden-sinden ki ya digunakke. Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, diaturi nembang. Bener kuwi, berarti aku mengaku salah, kuwi salah kata-kata. Ya kan? Ya. Cacer das e padake. Iya, nenek-nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono kuwi biasa, ngulek sambel ngono kuwi biasa. Dadi ne kata-kata sing nek wong wis genah ngono kuwi ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Gotok wedang ngono tetep. Kaya koyen mau sindian digunakke maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Ya angel yo. Mas yo kaya mau wedang masuk digodhog. Padahal sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakke ora dinggo. Digunakke apane? Digunakke suarane. Oh ngono lho, sah. Iya, oke. Aja pekok-pekok banget to. Bukan, ini memperjelas. Iya, ora kabeh wong ngedong ngerti ra kaya aku ya ora do. Ya tak jelaske ngono kuwi. Oh iya oke oke siap. Oke bos. Oke siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesideman. Sing oleh duit siapa? Aku lah. Ya wes aku lho. Keset dikit bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya kowe lingguh aku ya lingguh. Aku ora lingguh lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek setengah ya. Wiwitane andere sang peki priyo bagus
sowan menyang sowan menyang kutha gedhe bendoro Kang sangke Kang saking bukir yo gentenan bekerja sama sing apik yo yo sing rukun nah ya ki rukun saking Bapak Subari nyuwun lelagon putra Nuswantara vokal Elisa oh ya kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa ya 300 dari Pak Bari 200 saking Pak Marwoto sedaya kagem Pak Dalang endi pasan tulisane delak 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 sike denane sedaya kagem Pak Dalang diuresah ono iki ra mungkin ono rasa diwacasah sapa ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelason lelagon lelagon putra Nuswantono Nuswantara Nuswantara BK Elisa vokal oh vokal S2 psikologi kok maca BK oh ya salah ya mataku sing salah kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana kepada langit endi Rana maksud tenan iki tinggal kami berdua kok ora endi sing munine sinden cantik menawan sepanjang hari ora ana iki lho ana ya selamat wae kadi selamat ya men kok ya oh bareng tak selamat metune kagem Pak Dalang walah dalange pancen ya mbak ya nya dinggo wong loro ya tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh ya iki dina kekene sike ya ben manak ya tatung sike ana pira siji loro telu papat limo lah engko siji manak siji dari entuk ke 10 ya gak apa-apa Bapak Eko Bejo Mulyono Eko siji Bejo wis ngarani Mulyono ki M rasa diteruske Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya ya ya manak 150 wis wah lumayan dintani wae terus ke mengko ben manak terus suara kurang premana malam ini pemasukan tipis kenapa? Gak apa-apa mbak rasa mengakui mombangi sekok bontang sawerane akeh kok pemasukan dikit tak kayak kayak kalau sing mencucu gede ini sapa muni boleh ayo berarti nih ayo sawerane di go ayu kabeh pak samono akeh iya oh tanggung jawab yo ayu kudu dibagi lo lah orang nyekel sing bener sing endi dalange posisine mensae dalange ben tambah sugih ora apa-apa wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa serak mobile tambah siji meneh wi wis en oh iya wis arep ngerancang-rancang delok-delok brosur Esa kita nembang aja oh iya ya cepet kamu nih hah Ning wasis angung rum angung rum
Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Yeah, no.